Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku wau kula terangaken tentang artipun dosa. Maka lek mboten enten jawaban jodone setunggale menika kurang abdol ngoten nggih. Nggih. Kula paringi pengertian meniku. Alhamdulillahirabbil alamin. Surga niku napa? Lah niki nggih alhamdulillah. Masyaallah. Ilmune hake Allah mun tercapai dengan hitungan detik. Mboten terhitung sing nikah niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Napa surga niku? Nggih. Ingkang kula jawabaken artipun surga dalam kehidupan sehari-hari niki niku napa mawon ingkang panjenengan kepingini niku terlaksana tercapai keturutan cara basa umume niku napa sing artine ganjaran meniku kepingin napa mawon panjenengan keturutan maka cara ilmune ganjaran niku enteng mawon nggih niki napa mawon sampeyan keturutan tumbas sepeda motor keturutan tumbas kepingin tedoan napa keturutan kepingin napa keturutan lah niku artine niku ganjaran nggih alhamdulillahirabbil alamin niku wau kacenge kelintuh kula nyampeaken surga terus tapi niku wau kan ganjaran iki ingkang panjenengan tangletaken ngapura ingkang kula niki menungso boten sesempurna nggih nika niki namung kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan alhamdulillahirabbil alamin Allah niku welas ten kula sampai kula lidah kula niki wau nggih niki wau ganjaran niku nggih ngoten niku ganjaran nggih napa mawon panjenengan keturutan termasuk panjenengan ten kuburan menika nggih perilakuipun panjenengan sing api-api angsal ganjaran alam kubur menika ibarate nggih panjenengan basaipun Allah sedekah lah niku namung niki nggih sami mawon pun nggih niki panjenengan pejah punan tapi panjenengan sering sedekah waktu hidupe sering maringi lari yatim piatu sering maringi janda-janda ingkang sing mboten mampu mados ekonomi nika maka panjenengan pejah kalian kula diparingi panjenengan ganjaran ten lebete kubur ten alam kubur menika maka ten alam kubur menika berbentuk ganjaran menika griya ingkang ageng lampune merkuri lek niku tiyange sering sedekah lah ngoten kados enten griya sing ageng nggih panjenengan semerap cara akal mawon sampeyan tingali griyane tiyang ingkang gadah ten donya niki nggih niku artine pun ganjaran diparingaken sewaktu panjenengan pun meninggal ten alam kubur menika nggih pun kula gambaraken mawon ilmune lampune mawon kados merkuri pun jelas ten griyane panjenengan niki wau nggih terbutuhi kecukupane napa mawon lantaran perilaku panjenengan semasa hidupnya nggih niku wau nggih lah alhamdulillahirabbil alamin ilmu seindah ini segampang ini banyak orang-orang yang tak mengerti niku ganjaran ingkang di dalam kubur tadi lah niku mongko menika nggih ngoten ten akhirat mangke
Krana panjenengan termasuk tiyang ingkang pejah husnul khotimah, lantaran pun jelas tiyang ingkang saged nyenengaken sekitare semasa hidupnya niku mudah sekali untuk meninggal menghadap kepada Allah, termasuk di husnul khotimahkan oleh Allah karena perilaku panjenengan niku wau menjalankan nasab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasab perilaku ngayomi memberi anak yatim piatu. Nah niku mboten enten darahe Rasulullah, mboten enten darahe ulama, mboten enten nggih menika-meniki, tapi dinilai dateng Allah menjadi nasab perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Allah ingkang semerap. Jelas-jelas ingkang panjenengan laksanakaken datang ahli kubur niku wau, sehingga Allah memberi ganjaran. Nggih, ganjaran niku seneng-seneng, indah-indah. Termasuk nggih di alam akhirat mangke diparingi datang datuwa sebagai hadiah utama karena perilakunya. Pun ngertos berapa menit angsal ilmu sing nami artine ganjaran. Nggih. Maka niku sing wau menika dosa. Sakniki angsal ilmune gandengane dosa lan ganjaran. Lek dosa niku angsal nggih niku wau kesengsaraan, kesakitan, resah ngoten. Lah ganjaran kenikmatan yang diberikan oleh Datuwa lantaran kita menjalankan nasab perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo menika monggo kula kalih panjenengan pun terfulusi oleh wirid-wirid ingkang nyesataken panjenengan mawon lampahi ingkang disyariataken dhateng Allah Datuwa Ar-Rahman menika nggih sholawat, nggih zikir, nggih tasbih, terutama kunci utama sholawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.